ngemu iku kelakone kanthi laku lekasela wankas tegese kas nyantosani Satya Budya pangakasing turangkara Oh
Pancen. Gendeng rujak jeruk kuwi pancen bisa kanggo nggugah pikiran-pikiran kang lagi ngantuk. Muni wanci esuk ya rujuk lan mathuk, muni bengi ya dadi sari. Saya yen muni wanci sore lan dadi pantese. Dasar sing joget pawakane bregas, iramane bisa pas. Kapinujon awake bisa waras. Layak sego 5 piring bablas. Mula aku tansah percaya karo garapan Lokananta. Isine prasaja, iramane cetha lan nyata. Mong sajene sing ora ana. Wah. Lagi muni gending sepisan wis sing dirembuk liyane sajen karo pangan ora eneng neh. Engko dhewe ongkas rak go gudheke rak wis metu. Ngene lho Le, Tong. Ujaring para minulya kuwi pancen bener nggarap uwong sawijining bab kuwi. Lho kosek. Kepareng aku semulatur dhisik kan. Piye? Kuwi tembungmu kuwi kleru. Kleru ta? Nggondi sing kleru nggondi? Lho, ngene. Coba mirengno aturku iki. Pancen bener, Tong. Ngene. Iya. Pancen bener, Tong. Wong garap sawijining bab kuwi kudu duwe rasa tanggung jawab. Lha ngono, benere ngono. Oh, dadi klerune nggon garap wong kuwi mau. Nah. Itu soalnya. Loh. Apa itu? Ya, wasnya. Apa itu? Ya, tegesnya. Jikalau tidak tahu bahasa, jangan berkata. Karena yang dijaga itu akibat tembe wingkengnya. Pun Mas, pun. Ampun sok kemaki lan kemlintit to. Piyayi sing petita-petiti niku upamane wadah ngoten mboten isi, kosong. Upami dipasrahi bab sing wigati mesti, Mas, mesti mblenjani janji niku mesti. Nggih ta? Le. Eneng apa? Cah wadon kuwi sapa to, Le? Pangeling to kowe iki? Sapa ta kuwi? Aja seru-seru. Kuwi mau rak Mbak Yu Tukinem to? Wo, Mbak Yu Tukinem kuwi to? Iya. Apa sing dibojo Le kuwi Le? Lho, kuwi garwane asmane Pak Wirya Sidul. Terus yen anake Wirya Dul karo Mbak Yu Tukinem kuwi anake jenenge sapa, Kang? Putrane? Iya. Supaya nunggak semi karo ibune karo kengramane, putrane dijenengke Tukidul. Sontoloyo. Sontoloyo.
Iya, bener. Iki mau gending Sontoloyo, Kang. Iya. Coba bareng gending Sontoloyo kendangane kaya ngono. Wah, sampur tak iwir ngaplak. Waduh. Barang iki wis cocok joget karo kendange. Ya kowe iki yen gendinge cocok dasare kendang gawan, jogetmu pancen mlius tenan kok. Iki durung. Piye? Upamane iki tak jikokke sing simpenan ngono, wis mesti nyus. Ya. Lah kok mau ora dijak sisan? Sapa? Simpenamu kuwi mau. Lho, iki mau rak ngene to. Eneng pasulayan rembug sangka sawetara. Anu, bojoku ki rada sulaya amarga kelangan. Kelangan apa? Kelangan geden-geden. Kelangan geden-gedenane gentong apa piye? Dudung. Kelangan cemara. Wah, upama ana ngono suarane nguler kambang. Jarwa mudane Sang Prabu Kresna sayo yane selari kowe ketong royong nyang Ayo le nyegaki le. Iya, Kang. Aku anggere krungu jineman ular kambang kuwi. Uluku kok mengkiri kabeh to, Kang. Irama ngene iki jenenge dikapakke Kang iki. Iki jenenge irama rangkep. Nyemek sira Kang. Iya. Ayo gong kuwi ajar keplok. Kerja
Iki kowe joget, Wong. Joget piye? Tak kei gending sing nyemek-nyemek ning sing hot. Apa gendeng apa kuwi? Serindu-rindu. Ya, dados. Lah tenak tenan, Mam. Serindu-rindu tapi mati ora bisa lagi. Tapi turu ora bisa ayu. Nong siji kenong telu, kenong siji kenong telu, kenong siji kenong telu. Serindu-rindu tapi mati ora bisa lagi. Tapi turu ora bisa ayu. Kenong siji kenong telu, kenong siji kenong telu, kenong siji kenong telu. Serindu-rindu tapi mati ora bisa lagi. Tapi turu ora bisa ayu. Kenong siji kenong telu, kenong siji kenong telu, kenong siji kenong telu. Serindu-rindu babi turu dela-dela tangi. Oh, kuwi jenenge kleru le, Gong. Sing bener ki ngene ki lho, Le. Serendo-rendo babi turu ora bisa ngimpi. Kakang Bayu toleh gendok rama ibu. Lamun tandang tandu tingkah laku mawas diri atau pasulayan. Waduh, gendinge pancen botenan le. Haha. Marai olehmu ngendang karo ngotot, mula nggonku joget nganti perot. Repot. Sirku mono jogete arep tak kreasi cara jago silat Bruce Lee kae. Ning gandeng papane lunyu, sikilku kepleset kolor aku kathok nganti pedhot. Tobat-tobat ngrasake tembunge Kang Gareng kira-kira nganti gemes. Nah ya duwe rasa guyeng, regeng tur nyamlang. Kanca-kancaku rukun, gamelane kampiun. Mula bener ngendikane tembunge wong tuwa, yen rukun kuwi agawe santosa, ning yen celah marake bubrah. Bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi. Sinten Pak sing kawin lagi sinten panjenengan apa? Ha iya no. Pancen piyayi kakung kuwi yen diuja malah saya ndlarung. Paribasan roti mertega bestik kentang. Ora blanja kok njaluk menang. Iya. Yen kowe mancing kodhok kleru welut katutan urang. Pripun? Wong wedok kuwi kudu manut karo wong lanang. Pripun, Pak? Ayo kudu manut no karo wong lanang. Sakniki ngeten mawon, Pak. Tinimbang kula rewangi rekoso ning boten ketrima. Kuwi arep apa? Pun, Pak, kula sakniki njaluk pegat. Kula pun boten kuat.
Piye? Njaluk pegat? Nggih. Ayo tidak belun. Esek kok tidak belun kok mboten iso niku sebabe napa, Pak? Sing arep iso pegatane piye? Wong Iso kawin mawon. wae urung ngono kok. Wis Kang lan Mbak Yu. Panjenenganmu kuwi aja keburu nesu, sebab Kang Gareng kuwi mrica kecut singgat toya. Sauni-unine mung gregetke ati. Lan kowe Kang Gareng dadi wong lanang ya aja terus kaya wetengkrang kaya ngono kuwi. You know? Ben le, aja dipisah aku, aja dipisah le, wis ben. Kowe gregeten aku. Ben le. Mbak Yu Aja dipisah, ben aja dipisah. Kanca-kanca, ampun padha kleru tampa lho. Niki mboten sulaya. Wong niki Mbak Yu niku latihan sandiwara. Drama Pak Sakera padu kalih Mbok Sakera. Kang Jareng, Ana apa le, Tong? tinimbangane pasulayan rembug, ayo padha miringake unining perkutut manggung. Janji
gendenge iki mau yen dijogeti ngono Kang Gareng. Iya, Iki mau joget mburu kijang. Weh lah. Weh Bagong semaput mlumah. Wah, iya iki. Weh akarepe mono ya kaya bocah jogete digawe lincah. Nanging krembyah napas entek terus nggletak mlumah. Wo, lah wong onder dile wis tuwa sing ngegas kanthi ngoyo. Mula mreteli kabeh. Ya wing apa-apa ki yen karep karo raga ora dijumbuhake, ya kaya ngono kuwi sok sulaya, Kang. Iya. Wis Bagong klenger ya ben. Coba tak lelagon maca pat sawetara ya. Apa tembange apa? Sinom. Wah, iya. Menangi jaman edan waya ing pambuti harap ngedan ora tahan. Iya, suarane piye? Wah, swara apike kok ngono ora gelem barang. Lamun ora anglakoni piye boyo terbe melek kaliran wekasan nipun. Wah, gurahe apa le iki mau le? Kowe ra ngerti to? Apa? Swara ki yen apik anggere esuk mangan kala jengking. Awet kersaning dewa beca-beca nekang lali. Ya bener le, bener. Isih bejo sing eling lawan was padha. Sasmita lagune mau apik banget ya Kang ya. Iya, wah dasare lagune ya nyamleng tenan le. Wase anggere sak kulawarga iki rukun, katentreman mesti kasangga
para-para kang padha tinanggenah ra iya ta? Iya bener le iya. Lho, Bagong isih klenger. Bacut iki sajake cah iki. Ya meneng wae. Lah, iki dites apa? Ayo. Duitku. Ambak-ambak wong anggere nek duit kok mati klenger kok gemregah. Kang. Grembyong iki mau apa to, Kang? Iki mau to, Le? Iya. Iki mau genah suaraning gamelan ngono kok. Gamelan ki bangsane ngapa? Gamelan kuwi bangsane tetabuhan utawa tutukan. Wah. Yen ngono kabeh kuwi mau kena dituthuk Lho, genah mesti. Kabeh ki mau kena ditabuk lan dituthuk. Coba le, sing anu kae tutuken le. Sing ndi? Ayo kuwi. Sing mencu kae. Iya, sing kuwi. Sing mencu kae sing gedhi kae dituthuk. Ya, tutuken. Nah, coba tak tutuke miyarsakno. Iya. Kok sih? Lah sing nuthuk lirih apa seru? Amung kari nuthuk ya sak senengmu no. Ya coba mirengno ya, coba mirengno. Oh. Kae jenenge kenong. Kok mung siji kenongane? Kok mung siji kenongane? Kok kowe nek dikenongi telu rantai. Coba yen dituthuk bareng piye, Kang? Sing nuthuk bareng? Iya. Wah, iki sok repot iki nek bareng, Le. Siji-siji wae. Iya, coba piye? Nah, kae sing dituthuk sing kae ya. Sing nganggo kemul kae. Oh, kae sing turu sajak mekungkung kae. Iya. Kae apa ya di anu, Kang? Dituthuk. Lho, kae yen pinuju ya sok dituthuk yen pinuju. Kae jenenge kendang. Kendang kuwi nek mangsa adem lulange kendu. Yen mangsa panas. Mesti wae ya kenceng ngono. Wis Gang, wis. Wujud kuwi yen ora mingsra kakean wiraga tanpa guna. Tembung-tembung kuwi ditata ta. Aja anggere nyuwara, coba sastramu kuwi ana ngendi, Gong? Wong yu sastra lagi ngoyak kucinge Pak Ponco kok. Indonesia,
Bagong sing joget ki mongso stagene kok nganti udar kabeh. Leh kon joget grontelku sak keringet-keringet kok. Kuwi kuwale keringete sak grontol-grontol. Nek Bagong ngono ora guyokke bareng Mbak Yu nolo gareng iki melu migat-migut. Wong joget kok kaya wong ngumpopit. Ya kuwi ajarane Kang Masmu kok, Le. Ya ngono kuwi nek ngajari. Iya. Ngajari apa wong awake dhewe latihan ngono kok aku ngajari. Elak to mesti. Aku isin ngajari kaya ngono kuwi. Kang Gareng lan Mbak Yu, Apa Le? iki kepenake ngene. Sarene mau gending-gending sing wis nyenengake, ya to? Iya. Jogete sajak yo piye. Iya.
Dasar gendinge gending apa Kang iki mau Kang? Iki mau gending pangkur. Iya gendinge pangkur. Mbak Yu sing joget dasare prigel luwes tur irama ya Kang. Ha iya. Wah, pancen aku yen ndelok gambyonge Mbak Yu ki wis. Entek pangalemku. Yen saka panemuku, Mbak Yumu kuwi sing tak kagumi mung siji. Apane? Kok siji apane? Sing tak seneng iki mung driji karo sikile. Oh, dadi perangan nggon cakar to, Kang. Lho tegese ngene. Driji alit sikil merit, tungkak bunder kepleng. Lah kuwi yen miturut Candra Wanita, miturut buku Candra Wanita. Iya. Sikil merit tungkak bunder kuwi kena diteni mesti, kena dititeni mesti. Playune banter. Pancen bener. Masmu ki anane klenger-klenger ki perkarane rak mung katut tungkakku bunder iki to? Iya. Klenger. Sikilmu dikeroyok nguler kuwi apa? Mesti rak ngono to? Yen ngrembug bab kagunan lan kepinteran utawa kemajuaning saiki putri-putri, Iya, piye le? majuning para wanita saiki kuwi ora ngemungake bab pintering ngrakit bale griya lan endah edining busana nanging uga bab karawitan lan beksa kalebu olahraga. Ya bener. Para putri-putri wis ora keri karo para priya. Ndak iya ta? Iya. Ben sifat manita nanging kedah kumedah melu cawe-cawe melu cancut taliwondo mbudidaya ndangir subur ngrembakaning budaya. Ing pamrih bisa gawe kondang kuncaraning bumi Nuswantara. Bagon, Apa, Kang? minangka panutupe ngatur, Iya. ayo padha sesanti hangrujak jeruk le. Iya, Kang ayo.